pangarsani diringaken Bapak Andi. Wonten ing sarasana kalenggan ing wekdasan nika ini malam wonten Bali Wisma dalem Bapak almarhum Ibu Wadini. Ing sedya ngawontenaken lemampahan di Jarapan Ruatan. Panjenenganipun anak Novita Rahayu ingkang mijil unting. Saking keluarga besar Sambi para baronet Wahyu Asih Budaya. Ampun pindah. Sampeyan kita wedi, sikile atis nggih. Mboten sawedi, selok rasa. Sikile atis iki kaya mayit. Mboten sawedi nggih. Tenang, atine ditutup biasa wae. Mboten napa. Terus sawedi. Mboten dinapak-napake. Mulai bapak ibu mungkin putrane kesane pinarakan mriki, nek jenengan bapak ibu pindah mungkin putrane. Kesane napa? Ben jenengan ngamun kirwatan diparingi kuwilijengan keselamatan, selamat yang sepuhipun kekalih, selamat putra ingkang dipun ruwat ngantos benjing sakeninan amin Allahumma amin. Terima kasih Ibu. Panjenenganipun bapak nggih kula suwun nggih dipundhya selamat saklasa. Amin. Silakan. Ibaratnya wong inang durung nganti abang ping papan kan tamu kan segelar sepapan kan bakal semenyo sautara pun kakak bakal korban semoga kakak bener nuwun sewu bapak ibu ikan kebetrato ing mriku nggih waalaikumsalam mbok menawi kula kepengin sanget badhe tetepangan kalian jenengan nika sak kula warga lajeng jenengan nika menika piagung saking pundi lajeng dipun paringi asma sinten Bapak Soibu. Kula asma kula Bapak Mas Roni. Bapak Mas Roni. Pak Westri niki napane jenengan, Pak? Kula nggih telepon. Oh nggih, terus nggih. Pak Westri menika kaperna napane jenengan? Kula. Oh ngaten nggih. Teng mriki Bapak Mas Roni saha Ibu suwanten daleme kula badhe wonten wigatos menapa, Bu? Wigas aturahmi. Nggih. Apa lare badhe ngarangke mutawani dipake kula. Sepindah silaturahmi ingkang angka kalih badhe masrahaken putrane jenengan dhateng kula. Napa sampun jenengan petang? Sampun jenengan pitung. Sampun. Ikhlas, lahir batin. Sembah nuwun. Ibu, pagi Ibu, kula tak takon. Jenengan tekon ngomahe kula wau cunduk kaliyan ature bapake badhe masrahaken putrane jenengan. Napa leres, Pak? nggih Sampeyan sing gimbal sangang sasi 10 dina. Pak Westri menika napa nggih ikhlas dipun paringaken dumateng kula. ikhlas Lahir batin, boten getun, boten kedhuwuk. Sembah nuwun. Menawi Bapak Ibu ikhlas badhe maringaken atwaja putranipun dhateng kula, badhe kula tampini kula tak takon nggih, Bu. Putrane jenengan menika kagungan klilik duwe reket menapa? setunggal Putra jenengan nika namung setunggal, pijil Pak Westri menika. Kena diarani bocah lahir unting-unting. Putrane jenengan duwe reket unting-unting. Kadang ing mriki badhe jenengan pasrahaken dumateng kula. Putranipun iki badhe paringaken dumateng kula niku dipun paringi jimat Jawa asma sinten, Bu? Novita Rahayu Novita Rahayu. Cetha gamblang tur wijang nggih jenengan nika matur nggih. Badhe kula tampi atmaja putra jenengan nika wonten ing pepanjen wekdasan menika. Gendhuk bocah ayu Novita Rahayu. Wiwit dina iki seliramu wis dudu putrane Bapak almarhum Bapak Tomo Ibu Wadini ning wis diparingke marang Raden Pentolan Nyai Temukir. Atur nyaket marang kon Kakang sampeyan dadi anakku. Pun boten sawedi nggih, boten sawedi. Bapak Mas Roni Ibu Wadini gandeng putranipun sampun kula tampi Bapak Ibu.
Boten kok teges kula ndung boten. Mbok bilih tasih wonten tetap lan ing pepungkuran ing derek kebon rampungaken monggo sugeng kondur mawan batu. Pangastune kula nderekaken kondur sing para. Monggo sugeng kondur Bapak. Salaman karo Bapak, salaman karo Ibu. Salaman dulu. Ya, sama dari aku. Ana ing papan kene siap wis nyumurupi. Nggih. Kadang itu anakmu wadon rawan jeragur. Wis ndak wujudke dadi batang kasar. Ewon dene yen siap pengen mangertani iki sing jeneng Sophia amarah Allah malang kae sing mutmain. Kados mekaten kakek. Najan kaya ngene wujude ning dheweke bisa tata jalma. Oh saged tata jalma. Sebenarnya saltora aku bakal bolan asesa. Sumangga. Marang kowe kabeh sedulur papat 5 pancen. Adoh ndak awe terak nganti kowe ndak tekakake nang pangarepane kaki legene. Ing wektu dina iki ndak kowe ngerti. Kowe kabeh bocah papat bakal tak sumuni. Pangestumu kabeh ndak utus jaga lan ngreksa bau kiwa tengene anakku wadon sing perawan jagur. Apa kira-kira kabeh padha saguh ya? Saguh. Bagus ya saguh. Ing papan kene anggonmu duwe kesaguhanmu kudu lahir tandising batin. Kok nganti papan kono cilik anakku wadon perawan jagur jadal kulite gedene gigrik mulune sak ombo wae. Kowe sing kudune tanggung jawab bocah papan. Saguh kok guys. Aku nedhong papan. Ning dalem sakwise kadange tuwa anakmu wadon perawan jagur wis ndak udanani. Ing papan kene pun kakang melang-melang rasane ngatiku. Dalaran bocah kan bakal ndak tinggal iki mengko bocah sing nandhang Sukerto, bocah sing duwe sengkala. Temen anakku wadon selamat nganti besok pratenggelan aku bakal paring sifat kanjel marang ini legene wujuding aji sawet ya tamparana. Kaki legene. Nene legene. Wujud aji sawet menika lha kok janur kuning. Kuwi gunane menapa kaki legene? Aji sawet kang linambaran janur kuning iki mengko kalungno marang janggane putrimu si perawan jagur. Mbok menawa mengko bakal ana budhul ndara, bakal ana sengkala sing ganggu gawe marang keselamatan anak wadon sing perawan jagur. Monggo sengkala kuwi jumedul saka jagat wetan. Ing papan kuwi bakal tinulak bali mengetan. Yen ana sengkala saka jagat kulon tinulak bali menulak. Yen ana sengkala saka jagat kulon tinulak bali mengalor. Yen ana sengkala saka jagat kidul. Ing papan kono bakal tinulak bali kidul. Iku daya kabiasane aji sanget kelinam barang ing janur kuning kuwi malah. Kados mekaten. Yen si aji ora pitaya daya kabiasane wektu dene kecoba butake kalungke marang janggane putramu. Wis tak kejawa kaki legene. Bakal kula kalongaken wonten jangganipun perawan jagur sak menika. Pangeswati. Kaki legene. Sasampunipun perawan jagur menika kula kalungi arepe janur kuning. Lah kok pasiriyane tansah jebloran tambah sumunar, tambah ayune tambah manise kaki legene. Jadi ndak jarwati. Nggih. Janur kuning kan nambaran aji sangut kuwi mau yen ing papan kono kok kalungake marang bocah sing duwe Sukerto, bocah sing duwe reket utawa bocah sing nandhang sengkala. Nggih. Yen bocah kuwi mau wadon sekawit bocahe ayu rupane
bareng kok kalunge Aji Samad mesti tambah ayu rupane manis rupa pindah ning Bathara Komorate ning Jakarta. Kuwi yen bocah wadon. Nggih. Nanging yen bocah sing duwe sengkala iku bocah kakung kok kalunge Aji Samad bakal tambah baguse. Pindah ning Bathara Komajaya ning Jakarta ana ing Jakarta. Kuwi daya katiyasane jangan kene. Ananging kakek Nanging Kyai, menapa saben-saben tiyang ingkang dipun kalungi janur kuning menika saged ceploran pasuryane kakek Kyai? Nek kene Kakek Kyai. sing bisa malih praupane tambah bagus tambah ayu kuwi ora bocah cacak dene ayu jamu menungso ora ngger bocah mligi bocah sing duwe sukerta mligi bocah sing nandhang cengkol Kados menatan. yen to ing papan kene kabeh wis sumadya tetol gamblang anggonipun kakang mejang marang Sadi sing pungkasan ini lho ya Wonten menapa sak durunge aku njagah wis sak njabane omah aku weling marang Sadi Nggih. mengko mbok menawa sak durunge omah iki ana kahanan kang ora nyeneng ati Sadi aja wedi kangelan ngejuga Bantala ngejuga lemah kaping 3 ing papan kono kaki legaya mesti bakal praton pengarepan Sadi kakek Kyai ngestakaken dawuh menapa ingkang panjenengan aturaken bakal kula pirengake kakek Kyai. kaya ngono duga-duga digawa ngati-ati aja kaya njaluk pamit Atas kakek Kyai. Sik saya selamatane tataku
Supia amarah alwamah lan mutmain. Ya Allah.